Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok ketoke mboten kompak nggih. Segang sawelas dinten nak ketoke wis loyo. Kula bali malih nggih Pak Bu. Tak dongake sing do golek kebutuhan enggal kecekel. Sing len jawab kompak, sing kagungan sambutan enggal saged rampung. Adik-adik remaja sing melamar gawean uga enggal ditampa. Sing nglamar udu gawean muga-muga ya enggal ditampa. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Ibu bapak sedaya jamaah ingkang kula hormati, kalebet adik remaja menapa dene anak putu kula sedaya ingkang kula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin. Dumugi wekdal dalu menika awit saking paringipun rahmat saking ngarsanipun Gusti Allah, kita saged sareng-sareng silaturahmi wonten Masjid At-Taqwa Purabaya saperlu nindakaken kewajiban nunjih salat nisa berjamaah. Insyaallah mangke dipun lajengaken kaliyan salat tarawih. Shalawat salam mugi tansah pinaringa dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalasan keluarganipun sedaya para sahabat lan insyaallah lumeber dhateng kita sedaya ingkang ing mangkenipun tansah ngantu-antu paringipun syafaat wonten ing dinten akhir. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak sekalian ingkang kula hormati, waosanten sampun dipun paringi pengaosan saking Ustaz Bagus cetha sanget sampun dipun ngendikaken. Ing mriki kula badhe ngaturaken sedherek minangka selingan kemawon dumateng ngarsanipun Bapak Kepala Dukuh Purabaya, dalasan para Bapak Ketua RT, dumateng ngarsanipun Bapak Ketua Tamir, dalasan pengurus sanesipun, dumateng remaja masjid lan sedaya jamaah wonten ing Masjid Purabaya ingkang kula hormati, mboten katalumpen kadang kula anggota jaga warga Pedukuhan Purabaya. Atur panuwun saking pribadi kula nunjih dene panjenengan sampun sami nyengkuyung sedaya kegiatan ingkang dipun programaken kalian pengurus takmir Masjid At-Taqwa Purabaya, khususipun salebetipun bulan Ramadan. Mugi-mugi panyengkuyung panjenengan sedaya sinartan niat ingkang ikhlas saengga ndadosaken ngamal panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak ingkang kula hormati, sambet kalian kekuasaanipun Gusti Allah. Bilih Gusti Allah menika nyipta isinipun jagat
werni-werni wujud lan bentukipun. Kepara malah wonten ingkang boten ketawis wujudipun. Wonten ingkang wujud manungsa, setan, jin lan sanesipun, ugi wonten sato kewan, ugi wonten tanem tuwuh. Sedaya menika dipun cipta. Menika kasediaaken kangge para manungsa sak jagat raya. Lah mawarni-warni ciptaan menika wau dipun sumanggaaken panjenengan sekalian. Namung ingkang baku tumrap kaum muslim. Monggo kita manfaataken kanthi sae-saenipun kanthi cara saged milah lan saged milih. Nek kabeh iki disediake ning awake tumrap kaum muslim saged milih lan milah. Gletek petele milih lan milah sing iki halal, sing iki ora halal. Niku mawon lebih lagi. Jelas nggih, Bu? Nggih sing ora halal awake dhewe rasa nggunakake. Sing digunakake sing halal. Lah saged kaliyan menika kita sedaya salebetipun wulan Ramadan menika ndereki kegiatan wonten ing Masjid At-Taqwa Surabaya wujudipun salat misa berjamaah kalajengaken tarawih, lajeng salat subuh berjamaah kalajengaken kultum. Kultum niku napa to nggih, Bu? Kae mburi dhewe kan sinatur kula keguyon. Kultum niku napa, Mbak? Enten sing pun presen, enten sing derek ta? Kultum niku singkatan Pak jane padha ngerti ning entek tok kan ngerti. Kuliah 7 menit, ya? Nah, boten kelas dulu. Kuliah 7 menit. Menika saking panitia sampun nyerat datang mriku kultum kurang lebih 7 menit. Niku. Ewa semanten reh ning ustad ingkang kita aturi menika werni-werni lan asalipun ugi saking werni-werni. Pramila monggo ibu lan bapak sekalian kula dherehi kula suwun ngagem kawicaksanan anggenipun dherehi kultum kasebat ngajeng. Ana sing maringi kultum ki pas wektune kurang luwih 7 menit, ana sing 8, ana sing 6 wis rampung, ning ana sing 15. Menika monggo kita sikapi, kita tampi kanthi legawaning penggalih. Murid sedaya wau pinanggihipun sae. Kados kula niki mbok bilih nggih mboten enten 7 menit iki mangke wong wis judeg ana sing diaturke, ra iso ngoten lho maksud kula. Ra iso sing diaturke apa. Menika ingkang baken setunggal kita tampi, kita manfaataken paringipun Allah Subhanahu wa taala ingkang awujud warni-warni isining jagat raya menika. Dipilih sing halal, diagem sing ora halal ora sah diagem. Lajeng ingkang angka kalih monggo kita tampi kanthi wicaksana wontenipun paringipun kultum saking para ustad sadamonipun menika. Le nyepake kantong sing gedhe jalan poso ki panen ganjaran, panen ilmu. Pak Slamet le maringi kae cemplungke blung. Ning kok ana sing ra jodoh aku ya monggo.
Pak Suto maringi cemplungke bruk ngantos mangke kebak kandhangipun sabibaripun menika monggo kita laksanakaken wonten ing gesang padintenan kangge srawung sederek-sederek tangga tepale lan sanes-sanesipun. Mekaten sekedhik atur ugi bermanfaat. Wonten lepat lan kirangipun nyuwun pangapunten. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.